Ya, Sri Uning. Matur suwun. Cus. Matur suwun Pak Guru, Pak Guru. Hey, yo. Mangga, mangga. Jajan joget Bu Suratmi. Bu Suratmi goyang, Bu. Nah, ini tombol saya. Joget kali pulang, Bu, tombol saya. Yo. Terima kasih Kang Cinta ngadani pribadi. Wiratmaya putraniro Suralawe Matulati Sri Uning putrane Mangsupati Lah Bu Suratmi mboten kersa anu to? Mbeksa to? Nggih, Bu mboten Suratmi kersa mbeksa mboten kersa, Mas. nggih. Nggih. Wah sajeng kula parani. Pak Lurah nggih. Pak Lurah. Ibu ngersakaken lelagon, Pak. Ditenggor rencang lho Pak niki. Mas kemau mbok mriki jenengan. Pak Lurah pundi, Pak Lurah? Ya jenengan tepangan piyambak no. Nek medon, ayo. Aja masa ndodok ning kono Pak Lurah e ten ngandhap lho jenengani. Aku medun. Heeh, metu kono. Kok malah ungak-ungak ning kono lho. Mencolot. Aja, jope Aku cek oke. terno sangkingen. Dalan-dalan. Pak Pitepangan Lurah. piyambak Mas jenengan Mas. Nek ora kena jare ora sayang. Nun? Nek tak kena jare tak sayang. Iya. Alah sing penting aku ki disayang. Ya, ini sowan Pak Lurah. Nggih. Wis aja kuwatir nek karep Pak Lurah. Sowan ya, Mas. Aku Ayo to sowan Pak Lurah. Kok wedi ki ngapa to? Pak Lurah Dari sugeng Pak sonten Lurah. Wilujeng Rawuh nggih Pak Lurah. Nggih. Kalian Ibu nggih. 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 Pak Lurah badhe ngersakaken menapa dawuh menapa, Pak? Eh, Kong aku kong. sowan ki ning ngarep kene. Lah Nah, iya aku kene. arek golek nggon arep mernahke. Jenengan sik, Pak. Heeh. Ngersake menapa, Pak? Pak Lurah. Oh, tembang tresno. Kelingan? Heh? Kelingan. Yo kelingan no, kan ada browsing. Aku tembange lali mung kelingan tresnone tok. Oh iya. Matur sembah nuwun Pak Dipun Lurah. tenggong nggih Pak Lurah sekalian Ibu nggih, sekejakaken lenggah monggo matur sembah nuwun peparingipun. Ya Mbak Tri, katresnane suwuke. Sik, aku pengen munggah kene Mas. Oh iso? Ayo. Soalnya wis cepak mulih. Oke. Jenengan Pak Lurah. Ya. Yo, arep ditutup. Katresnane wiratmaya. Oh, oh. Sanadyan wakasanira pratengena halapun negara. Meneh ta Mas? Ya.
Kesel ngene to. Ngantuk ora padha. Merem. Anggriane ler, Ya, delongkas kok Mas. dilongkas lir. Nek wis bengi kae Delongkas maklum. Nah, ya. Katresnane ya, Nok? Nggih. Hmm. Katresnane